Adat Budaya Sasak Channel. Oplosanmu emana nyawamu aja mau terus ke mergani ora ono gunane. Oplosan bareng SID Indonesia, support by Paguyuban Kucimal Nusa Tenggara Barat, Jami Audio Lombok, Pro Audio System KYLS. Terima kasih. Surah. Come on, lagi gila. Banyu setan opo ora mikir yen mendem iku bisa ngrusak pikiran. Ojo diteruske mendemmu mergo ora ono untungne cepet maren ono mendemu bendo umurmu sikat coy. Oplosan sawangan kae konco kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan. Yo wis cukup no anggonmu mendem, yo wis cukup no anggonmu gendang. Yo mari yo leren no ojo diterus no semuanya. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emana nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, emane nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane. Hajar coy. Oplosan buat konco-koncone sing apik-apik wae, ra usah teler, ra usah mabuk, sing apik-apik wae. Huba
ora eman duwite gawe tuku banyu setan opo ora mikir yen mandem iku bisa ngrusak pikiran ojo diteruske mendemu mergo ora ono untungne cepet marenono mendemu bendo umurmu hajar lagi bos. Oplosan, oplosan, oplosan. Ayo. Uga sawangan kae kanca kancamu akeh sing padha kelimpangan uga akeh sing kelesetan ditumpake ambulan yo wis cukup no anggonmu mandang yo wis cukup no anggonmu gendang yo mari-mari yo leren-leren no ojo diterus no nyanyi sama-sama. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane. Tutupan botolmu, tutupan oplosanmu, mana nyawamu ojo mau terus ke mergane ora ono gunane. Thank you matur sembah nuwun rekan-rekan Gudi maupun Anda berada terima kasih. SID Indonesia support by Paguyuban Kecimal Nusa Tenggara Barat, Jami Audio Lombok, Pro Audio System KYLS. Terima kasih dan spesial buat yang ada di Singapura, Yasman Ahmad dan Yasmin Singapura. Thank you. Bye-bye. Luar biasa, demikian satu persembahan dari Rama luar biasa. Baik, kali ini satu persembahan kembali dari kami